cinta. Aku ora seneng. Ora bakal aku ngono karo kowe. Tresno kuwi ora kena dipaksa. Pancen bener. Tresno ora kena dipaksa. Kuwi mung tembung samudana ning tekne. Jeneng tresno ya jeneng wong seneng. Yen saben dina kowe cedhak aku, saben dina kowe ngladeni, saben dina kowe nyawang aku, mesti tuwuh tresno. Mergo apa? Sesantine atiku yen aku ora bisa gegandengan kanca lan kowe ora bisa dadi garwa prameswari ing negara Pudak Tegal. Pedah apa aku urip cayu? Mula kowe gelem ya? Gelem ya? Ora gelem tak prawoso ayo. Bot-bote pengen duwe bojo ayu kok angele ngene. Yo. Mergo aku tresno. Aku seneng karo kowe. Dan aku gebyur ing segara geni. Tak sep. Halo. Pawongan kakung kang bakal kepengin duweni kawan siramu, kuwi kudu bisa mateni Panji Asmara banget. Lan aku kepengin takon, sapa tenan iki testing itu utawa pawongan kang bujung kawan siramu? Apa pawongan kae sing bujung kawan siramu jan? Isih bujung. Yen ngono siramu aja kuwatir. Sawetara sumingkir biasa. Pawongan kae tak papake. Dadi pawongan iki sing kepengin wujud garwa Pancira. Ayo. Bali. Bali. Enak-enak wae kuwi. Ayo. Mung perkara sepele wae kok kowe nganti mlayu metu saka sak jabane omah kedaton ning Pudak Tegal. Aku tak takon luwih dhisik iki Saka. Yo gene kowe nesu-nesu lawan bocah wadon. Yo gene ora. Apa sambung rapet? Kae mono garwaku karo Condro. Heeh. Yo ning yo gene apa salahe nganti kowe dipuk lawan garwamu? Mergo kalau Condro Kirana kae duwe panyuwunan, duwe pamundet sing durung bisa dak turuti. Ceklek atine. Daluh Condro Kirana iki katresnan wanoki. Aku Panji Asmara bangun, Putra Ratu saka ing Jenggala. Oh, dadi kowe kalus kondang kawentar saindenging jagat Panji Asmara bangun putra Jenggala ya Inu Kertapati. Pancen bener. Ngene, kowe karo aku ora sambungan apa-apa. Lagi ketemu sepisan iki ya aku ngerti yen kowe Panji Asmara bangun. Iya. Mula dak jaluk kanthi banget. Kowe aja melu-melu perkaraku.
Iki perkaraku karo Galuh Candra Kirana. Dak boyonge. Lho, ana pudak Tegal. Kaya ngono ya ngono ning aku kepengin takon sapa kejadian lan sumpah lan tasyak. Lawan bisa mateni aku Jawa Sundara dadi jek. Ono jati muda pudak Tegal. Oh ngono, yo ayo tandingan aku. Ayo, ayo, mati hati. Yo, Itu lah apa? Ning jopo. Wis apa? aduh. Sing rada luruh sik. Mesake kawulaku kowe lho. Padha ngeyop. Bingung mergo udan. Menawi to puspotat. Puspotajem tegese. Ono. Menapa ingkang dados Apa iki mau? Nah, ingkang dados kegayon panjenengan saged kalaksana. dadi yen aku ngimpi tabuh siji nganti tabuh loro iki bakal kelakon. Pindhane iki wahyuning Gusti Kraton. tumurun ing titahe. Nuwun sewu. Ingkang panjenengan impekaken menika naminipun sinten? Galuh Candra Ya. Kirana Sekaraji putri ing Kediri. Lah, Galuh Candra menika Candra Kirana menika ayu-ayune wanita ing Kediri. Napa malih Candra Kirana menika wahyune ratu, wahyune para raton. Menawi panjenengan saged kelampahan panggarwa putri Sekaraji. Waduh, panjenengan tansah wibawa. Sik. Mekmu kurang banter. Tidak beli loro. Tunggal mawon. Ben kaya penyiar timnas. Oh, mriko kula seraken. Aja kalah karo sinden. Sindenmu siji kuwe loro. Nggih, nggih. Dadi bakal kasembatan. Mekaten. Nanging wis sinuwun. Menika putri wahyuning kraton. Kraton. Ateges panjenengan saged kelampahan manggarwa Sekartaji nggih Galuh Candra Kirana. Waduh, kraton men wibawa sanget. Sebab apa? Lho niku wahyune kraton. Wahyuning kraton bakal nurunake ratu-ratu ning ratu sak tanah Jawa. Sak Nusantara, sak tanah Jawa. Yen kelakon aku duwe bojo Sekartaji. Nggih, Kuwi tenan. nek sinuwun. Klatur pisa. Iman. Eman. Menawi to panjenengan mboten saged kelampahan manggawa Dewi Sekartaji putri Kediri. Ngono. Ing mangka nyuwun sewu lho nika. Ya. Kula mireng pakabaran. Pekabar apa kang tinampa ning Pudak Tegal? Piye? Bilih Kediri atesipun Yugala menika sampun wonten pepetangan. Dados ana rembug Nggih. Kediri lan Jenggala Nggih. bakal bebesanan. Atesipun Galuh Candra Kirana badhe didhawuhaken kalian putra ing Jenggala Inu Kertapati. Nggih. Inu Kertapati nggih Asmara Bangun. Mongko Nggih. sing jeneng wong lanang Nggih. diarani wong lanang Nggih. iki ora gonjak ora njaluk bojoning liyan. Nggih. Iki ora wibawa. Pramila saking puno namung sampun ngatos panjenengan dumugi ing pangipen kedah kalsanan Manggara Putri Kediri Sekartaji. Om, saya jauh sumpahmu ki. Yen ora kejadian kang koyo mangke. Manut
Ibarno bendera abun kendang oe kang joget ana negara Kediri Nusil sini menawi dawuh penyandalem kados mekaten kula ingkang sagah ngineng jambe suripun anglamari wonten Kediri wong aku weling aja kepati-pati Bali ana pudak Tegal yen kowe ra boyo sekar pangestu ngandalem sowan kula wonten ing ngarsa panjenengan nggih manggih Raharja suwun. Iya Pak. Sun Tompo. Kune. Rene putramu Sekartaji ya sowan. Samu barang salah sawijining wanita, ya ta. Kudune manut miturut marang sliramu. Ala becike nyundak kang ala dibuang sing becik digawe ya supaya kanggo patuladan kabeh para wanita ing Praja Kediri ya. Iya prayogan luwih dhisik. Pate. Wonten dawuh kabeh para sinuwun Gunung Sari. Rene wis sarembuk lawan Kang Mas Rembuh mlihur Praja Jenggala. Mbak Ayumu Sekartaji barang tak dhaupake dening Asmara Bangun ya Inu Pertopati putra dalem Kang Mas Prabu Lembu Aminhur ana ing Praja Jenggala. Najan turu lakon janur kuning mengkung ning samu barang wis tak penggalihake wis sarembuk padha supaya Kediri lan Jenggala aja nganti ana paprangan meneh. Kanthi dalan daupe Asmara Bangun lawan Sekartaji Jenggala lan Kediri ora bakal ana paprangan maneh. dawuh dalem mekaten sinuwun niki. Kanthi dalan kaya ngene kabeh mau pancen are kala semono para pini sepuh ing Jenggala lan Kediri awit kita kabeh kaya ingsun barang iki turun saka Prabu Erlangga ya Mekaten Gusti. Sesembahan kula ingkang sekados lamar putra putri saking kraton Kediri. Nglamar kanggo putri Kediri. Anjur sliramu ki saka ngendi? Saking Pudak Sategal. Pudak Sategal. Anjur pangkatmu Temenggung. Anjur kowe nglamar ki kanggo sapa? Kangge sesembahan kawula. Sesembahanmu. Asmane sapa? Klono Jati Wasesa. Klono Jati Wasesa. Nah, coba sawetara lenggah Kang Prayoga daturke Sinuwun Prabu. Ngestaken dawuh. Sinuwun menika tumenggung saking Pudak Sategal. Inggih saperlu badhe nyuwun ingkang putri niki kagem niki rajanipun niki sapa rajamu mang? Rajamu mang sapa? Pati lalinan. Lah, aja yo soleh lho, kegawa udan ki mau lho. Kula dhewe iki lali no. Klono Jati Wasesa. Nika Klono Jati Wasesa utusan Temenggung niki kepareng badhe nglamar ingkang putri. Sekedap Gusti pangapunten, kula mboten mireng dawuh panjenengan menika monggo. Panjenengane kudu banter. Engko iki kok mati niku. Di sana Kula sinuwun.
Apa kang dadi sediamu kowe munggah pendopo ing Kediri? Aku wis ngerteni, ya ingsun Prabu Lembu Merdadu, ratu ing Praja Kediri. Galuh Candrakirana Sekartaji iki putrane ingsun. Ujugmu teko kene kowe nglamari ratu gustimu, nglamari si Sekartaji. Ngerti ya? Aku Blaka Suta marang siram. Matur gustimu monggo ya. Yen to Sekartaji karo Candrakirana wis dipacangake didhaup kelawan putra Panjasmara bangun ya Inu Kertopati Panji saka Jenggala. Sadung kapan maneh bakal dhaup. Mula kanthi iki rene ingsun dadi wong tuwane Sekartaji. Panglamarmu tak tampik utawa ora tak tampa. Dengan tampik. Ya. Kediri bareng kula damel karangan. Gunung Sari. Pati Jaya Wisata. Tambahan puja saka pucak Tegal aja nganti gawe rusak ana Praja Kediri. Ayo kono, para prajurit kabeh. Ndake. Ya.
Sari. Ya. Tatak tantona kono para prajurit Kediri bisa ngasorake udane kabeh Matura lawan Kang Mas Prabu Lembuamu Hur ing Jogja. Perkara bakal temantenan ini Kertopati ya semua bangun kawan Kataji Madura yen to iso lembu mergadu kepengin banget perkara pertemuan ya. Kadung dawa sotange barang wis kadung lumas dikapake yen wis kadung dikapake walang kekek jae pangan warung pojok ayo arek bebarengan plesera-plesera kula warga walang kekek jae pangan warung pojok nang pinggir kali ayo arek bebarengan nurut hati di sana gunung tengah-tengah gunung Marapi di sini bingung mas di sana pun bingung memikirkan si jantung hati cek testing nggih pripun Pak alah kowe neh yu kono neh aku ning ndi-ndi mbok totne ae ya pantune apa sih aku sadurunge aku ngomong ya makan sukun beli kedondong kalau beli rukun ayo kita nyolong-nyolong pantun apa ayo kita saling tolong menolong. Menolong. Awakmu kuwi kupingmu. Aduh, luar biasa, Le. Luar biasa. Percile metu udane deres. Sebab yo ngerti dagelane percil mulane udane dideresi. Sing dienteni masyarakat Blitar ki yo udan iki. Udan. Muga-muga iki udan berkah, udan barokah. Amin Allahumma. Amin. Sing nonton yo ngono Mas yo kudanan delok nglumpuk kaya pitik lele. Kaya pitike Kaji Beki. Kono kok dikeki lampu 5 watt ngono malah persis. Tapi ya ora apa-apa. Betake apa? Seni tradisional Blitar luar biasa. Tetap terjaga, tetap lestari untuk selamanya. Amin. Aku ya ngono le tas mlebu jebleng. Piye? Bakul mulai totok kono sampai tutuk kono. Luar biasa, kanan kiri bakul. Iya. Basan sing nyeluk wong tuwek, aku kan liwat.
wong tuwek teko. Lho Cak Percil. Heeh. Oh nggih aku ya ngono. Mlaku rene-rene lah kok ning ngarep enek cah cilik papat. Piye? Cil, nanti Cil. Aku ya meneng aku. Rekosone dadi dagelan yo ngene lho, petuk wong tua diajani petuk cah cilik malah aku ora kajet. Tapi bengi iki acarane kolaborasi sinergi di antara matur nuwun Pak Nur. Bengi iki awake dhewe ngetutne Mas dhewe ya apa Haji Beki. apa Haji Beki si Jambul Biru. Jambul Biru ngetutne keliling sak Blitar mulai kemarin Samben Wonotirto ya terus sampai Panggung Rejo. Panggung Rejo iki ngelerek ning desa kene delok masyarakate ayem tentrem wis guyub rukun kabeh. Guyub rukun iki Buktine apa guyub rukun? delon sakmono mbane nglumpuk tok lho delon nglumpuk sakmono mbane. Mergo ya kudanan Iki sing delok iki tuwek-tuwek apa nom-nom aku ora roh. Mbah Ora ketok kok kene. Ya ampun enek sing mantelan. Biuh, enek sing gawa gendera. Tapi ya ora apa-apa ya, Le. Lah nyapa iki macane lagi metu? Macan dengkulmu kuwi. Lah iki lho. Dudu kuwi. Cah cilik-cilik kok. Walah rubukanku gelaran. Iki menghibur lakone diarani Percil dadi ratu. Apa dadi ratu piye udane deres kaya ngene lho. Sing delok ora menungso tok, banyu yo do ndelok mudhun kabeh tekan dhuwur. Ini rezeki. Rezeki Dari yang di atas. Sapa ngerti mari udan ngene akhire sawah iso panen. Amin. Sing nandur jagung mriki nggih wonten. Kathah. Akeh. Oh, bosok. Mosok bosok. Ya bosok lah kudane kederesen. Aduh didongakne le muga-muga sing biasa jagung ki payune 5.000 8.000 didongakne dadi Panenane akeh. panenane akeh. Jagunge lho didongakne dadine pira? Regane muga-muga jagung 1 juta sekilo. Apa mungkin goblok muga jagung 1 juta. Mbok menawa donga kuwi sing apik-apik sing akeh sekali. Ya sing masuk akal apa piye jagung 1 juta. Mbok menawa 1 kilo payu 1 juta didol ning luar negeri. Oke. Nyampo. Iki apa iki? Iki kocape awak dhewe ning alam pedesaan. Iki bedekan. Iki bedekan. Apa? Iki wit apa cuwilik meni? Lho, iki genah wit pule. Pule masa sakmene lha sing dhuwur ke apa? Jarene pelem jarene mau, tapi ora nek peleme. Kocape iki waduh ngono lho, Nek. Aduh apa kuwi genah gombal dicet wis. Masalah ketoprak kok mentah kuwi iki kocape ning waduh. Oi, nek kono ana wonge cilik ngono. Wah, lagi digawe ngising para puwe nak iki. Iso dikengi sing. Iki yo dienggo adus awak dhewe. Nembang. Jajal lak nembang lak kowe ora usah gawe musik. Musik gak kena to? Wis ora usah musik. Musik paten ono ae. Bocah-bocah wis nyambut gawe kok kene ora nyambut gawe blas. Iki gunung ndi iki? Gunung ndi? Iki Semeru. Lah sing cilik-cilik Iki Gunung Bolo. Tekan Gunung Bolo. Semerune anu kuwi. Nembang Selendro nyuwun Selendro. Bang Slendro. Selendro. Ya lagu sembarang. lagu napa? Sembarang. Blitar iki kondang-kondang. Kondang piye? Mbok kaya aku ngene iku wis suwe ning Jakarta, suwe ning Surabaya. Suwe awakmu, Suwe. Aku wis suwe urip ning kono. Awakmu Jakarta iki apa mbok? Awakmu ning Blitar tok kok iso umuk kuwi lho. Lho, Blitar istimewa le saiki le. Aku ning Jakarta le kulino ning Monas. Ning ndi? Ning kono enek Tugu Monas. Endi? Ning Jakarta. Terus Ning Surabaya enek Tugu Pahlawan. lah mripatmu ora roh enek Blitar duwe tugu rantai ora roh. Tugu rantai cilik. Ya padha tugune andinge bakul mie ayam 8.000. Enggak tau mangan kono apa ora? Ya tau. Tugu rantai duwe Blitar. Blitar iki kondang-kondang. Kondang piye? Iya. Awakmu po ngerti sejarah Blitar? Sejarah apa? Nah, sejarah Blitar iku malah teko desamu sing mung nggone saiki. Kanigoro. Teko Kanigoro Karangsono jenenge Munggalan. Asline mbiyen dudu Munggalan, zaman semono kuwi enek kiai Mbah Mesir kuwi arep bangun pondok. Kuwi masak-masak, arep duwe gawe arep bangun pondok kuwi kudune kan masak-masak. Diarani Manggulan, dadine Munggalan kuwi. Nggonku kuwi. Terus Lah terus kon adang santri-santrine kon adang disuruh adang. Dadine suruh wadang kuwi. ya terus apa? Lah bar kuwi terus
sing brang kidul krungu, pinggir pantai kono krungu wong akeh, santrine ning kono ya enek, terus do mbreguduk kabeh mara. Serang, dadine pantai Serang. Terus apa? Ngerti ora? Iya, terus. Lah bar ngono kok mangan nglumpuk kabeh. Wayah arep diujubne. Lah iki mangane sego, lawuhe apa? Langsung ditawani karo Mbah Yai. Piye? Lodo ya, dadine lodo ya. Terus. Lah ngombene apa Yai? Es serut, dadine bendungan serut iku. Terus apa nek? Bar kuwi terus ngetan, terus Iya. ngajak santrine kabeh. Santrine takok, "Lah iki mangane ngene tok terus piye?" Terus dadine desa semen. Iya dike ngecor cangkemmu ya. Wong kok cerita wong aku sing wong Blitar meneng ae. Blitar itu istimewa punya koi. Koi. Loh, awakmu apa mudeng koi? Lah ruwe awakmu lak dagel tok aku. Isu iki aku ngopeni koi le. Lah awakmu dagel tok ngono lho, Kang. Loh, koi isu aku ngene iki makane koi. Saiki nuwun sewu, masyarakat mriki wonten sing ngingu koi napa mboten? Wonten nggih. Mboten. Carane ngingu koi jenengan tangkel Lah nek kula. awakmu ngingu koi kuwi Dari kolamnya kita lihat meterane piye. Meterane. Ben koi iki wajahe apik. Apa ki jenenge warnane iso timbul. Oh ngono. Aku saiki koi tak kawin silang karo lele. Kowe dadine piye, Mas? Ya entek badhok lele goblok kok koi. Rumah saku lek tenanan kok Iki lho, bocah lara pinter kaya kowe kuwi lho. Wah diblondrokne kok ya kenek. Nembang ki lho, Oke, selebro. Bang. Ya ayo. Nyapa iku kok owe lontrong. Tapi didongane kuwi sing bendina melok aku ya kuwi. Lah ya bendina ya Aku kuwi. jane mbiyen kan karo kuwi sak nggon tele. Sak nggon apa? Gene Pak Purnomo pedhot kuwi lho. Oh berarti awakmu tahu gendeng, tahu stres. Iya. Aku tahu ya karo kuwi ya. Iya ngono. Masa karo- Biyen bengok-bengok aku ya ngono kuwi. Iya, mbuh. Kosong ngeyel. Oh, enggak apa-apa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapa? Lho, kuwi lho slendang supro. Iya ya nyanyi iki ndonga sik, bismillah sik. Iya. Sing nyanyi aku apa kowe? Kowe nek tak cuwoket. Aja mbok cokot. Nyapa? Dikene tak cokot malah genti ngemut tok. Aja. Awakmu yo kolu karo. Tak kuweri. Iki koncone oke. Rukun Islam. Ya. Rukun Islam. Rukun Islam. Suara wedok goblok jalukane KJB iki suara wedok. Iya. Rukun Islam, Durung ngono ta? Rukun Islam kang lima niki. Gorokane lak dicepit ngoten suarane ngeten iki. Heeh, sing penting dalan angin niku saya bumpet. Katindakna Lah cekeleh di mana? Keju kok. mring parasa sama Biasa ae. Ben kaya Bu Sinden kita demes ngono lho, Mas. aja pada ditinggalke. Kayak suarane udan. Malah mau dolanan. rukun Islam Niku syahatate kang angka siji aku dolanan terus kang kapindho salat dene kang telu
Ramadan nindakno poso. Alah. Ben penak kaya wedok tenan. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. Iki sing nembang aja awakmu. Lah terus Sing penting kene apa to? awak dhewe Pepeling to? pepeling. Pepeling karo sing nembang ben sing wedok sing ning mburi. Oh enek sindene Ya, dhewe. Dike pepeling Mas. Tak ketak. Oh ai. Semuanya tangannya di atas, Bro. Iki ngawur duduk orkes. Dudur kes. Asik. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sepatine padha dielingi. Padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. asik hey Jagake agama hey juha kudu tansah dijaga nanti istiqomah lan situ maknina luwe sampurna ayen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngedoki tidak mungkar magrib lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga jenene lela la le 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 lela la lela le lela luar biasa yo nembang yo penak basan tak celuk sindene wanita Rainaga wis metu sinden apa gayor kok lan naga lah iku lho kok banter kuwi sing banter wis dadak ayu-ayu ngene kok mbok arani sinden wanita rai. Tapi alhamdulillah Mas, banter to dalu menika diparingi udan sing kebangetan iki patih sak ratune lho, malah udan-udan ning mburi gerojokan banyu. Patih kok udan-udan apa enek lho rai. Adus. ora kowe wis seru apa rong Roh apa? iki engko ceritane roh apa rong Iki ceritane perang Ramayana iki, Mas. Ramayana ndasmu Iki ceritane Jenggolo, Lah iya. Panji Panji Pan- Panji sapa Panji Tengkorak. aduh Asmara bangun Asmara. bangun. Heeh. karo Kowe iki- Dewi Sekartaji. kowe tak unggahne ning kene iki Bu Nyapa, ben Mas? ngerti Ya. mbok bilih betahaken cetakan Bikang niku wonten Bu Op ndi? Nun sewu niki lah niki Masalah. Niki apa ya tumon ndas kok nggo citakan Kang Lah rumangsaku kok buktine iso. enek lho iki lho. Iki ngono ndasku lem-lemane nglothok. Ndas kok Mbak tau apuk masa enek lambemu. ndak sok lim-limane ngelontok Bektine awake dhewe matur nuwun, Mas. Hah? Dumateng sapa to sing nimbali awake dhewe? Pak Nur Matur nuwun Pak Nur. Cair. wis diaturne awake dhewe yang ngono ngetutne Pak Rianto Ya, Haji Beki Kaji Beki. Mubeng Kabupaten Blitar
beteke apa seniman-seniman ben nglumpuk. Bener, Mas. Silaturahmi. Hah? Silaturahmi budaya itu yang utama. Ya. Sebab apa cah cilik kudu diomongi, dituturi. Bocah cilik ben ngerti sopan santun ki sing piye. Iya, Mas. Koyok ngene iki yo luar biasa. Mengenalkan anak-anak budaya. muda biar tahu bahwasanya ini seni tradisi Lah, Jawa Indonesia. Jawa duweni Indonesia mengenalkan kepada generasi muda Hah? sing jenenge ketapruk iki kaya Ketoprak. Ketapruk. Masalah. Pak, Pak. Bareng mau sikap ngono malah aku kaya bongong. goweding aku. Oleh kene iki dandan-dandan. Kowe lak ngene iki lak karo LKI kae. Apa? Kayak DJ duk jeduk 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 jeduk. DJ apa jajal diluk malah kaya bokong kethek. Kowe iki jan sia-sia karo aku rumangsamu kok iso. Iki awake dhewe mari ngene cerita. Pokoke setengah 11 cerita iki. Cerita. Lah jane kesusuhe nyapa to awakmu? Lah iki selak wayangan barang dasmu. Iki acarane padet. Bareng kene Rono. Rono. Iya, anu Mas. Nyapa? Aku melu sapa kok iki? Lho yo mbah. Mbah awakmu kok tekan kene Lah nyapa? kowe sing jarene sapa? Acarane sapa? Lah aku dolan kok. Lah kok wis Lah kowe lak dolan mbok melok obuke kae mau. Nggak, Ya kae. Ya maksudnya aku rene iki nyambangi dulur-dulurku Udanawu. Udanawu mbok sambangi. Ya, Roh kowe dulurmu Udanawu. Udanawu ero to Mas? Paham. Paham. Wilayah kene paham. Paham. Iki perbatasan karo ndi? Ya kene iki ya karo Kediri to Mas. Apalno lho. Lho piye to? Mari Udanawu maju sithik. Ndi? Ngene apa kuwi? Sambi. Sambi. Hah? Ya roh lho kowe. Kowe paham wilayah Blitar. Sambi terus Endi? Kendat. Apa? Kaya enggak. Kecamatan Kendat. Kandat. Kendat. Kendat. Kene lho, Danawu. Amerika Serengat. Srek. Nah Amerika kuwi serikat. Lah Nah iya. kene iki serengat. Ayo gang iki gang Serengat. Nyapa kok mau imboi Amerika? Dek, Cahayu. Piye Mas? Iki kowe kok dadi apa? Lho lah aku paling gak yo Sekartaji to Mas. Sekartaji kok ndase gundul. Apa enek sekar tadi tas kena kanker apa piye kaya? Lah iki lho tenan kok bokong Iki- kethek tenan iki. Iki ngono Sekartaji sih anu Mas. Apa? Percobaan. Ono kok sekartaji percobaan. Apik ya, Pak? Muni Ayo, lho. arep duduk, tau apuk, kan? Muni lho, muni delon. Lho, muni. Iki ya muni. Sik diakrek kuwi nek tunjuke mbok tutukno ndasku iki lho. Aku wis korban wingi mlebu rumah sakit aku gara-gara kuwi to Mas. Jek nyapa? Ya gara-gara awakmu kuwi. Ya nyapa? Lah kok anu to Mas. Ndasku kok iso ditutuk Tutuk apa? karo tutuk anu saron. Akhirnya anu kaya dolanan tikus metu tikus metu Mas. Tok tok tok. Tapi ya kuwi awake dhewe ning kene betake apa? Derekne. Dereke Ben bendono. Bendoro. Bendoro. Masa bendono? Bendorone Bendoro. awak dhewe. Iya Mas. Awak dhewe iki momong ning kene. Ngomong. Ngomong Aku bendaran. ceritane gak ero teko sik mlebu sik aku tak. Anu takon Mas Toto. Kata tok. Sik ta. Kowe ning kene sing penting paringi sehat Iya Mas. Dongakne warga masyarakat Sukorejo wates Ah. mugi-mugi tansah pinaringan bagas kewarasan Amin. rezeki ingkang barokah. Amin. Selamat fi dunia wal akhirat Allahumma amin. Ya yo ngono to. Awakmu ya roh to. Iya. Masyarakat ibu-ibu kene dolan ngono kuwi. iki ceritane UMKM ngene. berjalan. Ceritane ngene. Iya Mas. Oh, bar iki awak dhewe kan dagel-dagel. Aja mbok omongne goblok. Ngene lho, iki ceritane ngene. Awak dhewe dagel terus Pak Koco teko, terus politik teko. Pak Koco sapa? Pak Koco iki lho. Lah iki lho Pak Koco. Jenengi sapa nyapa Pak Koco iki lho? Dapukane apa? Lah iki lho. Aduh, Prabu Minak Jinggo rawuh. Minat jigo dasmu. Sapa iki? Lah aku rambut omongi jenenge sapa? Wong karo bendarane kok lali. Aku Panji Kartolo. Pemain lodrok jenengan. Kartolo. Kuwi Cak Kartolo pitu. Panji, nggih. Iya. Nuwun sewu. Lah kok Piye, Bedel? jenengan kok dangu mboten dang medal napa teng wingking kelebus? Isih kudanan jare kepriye? Ngatur. Ya arep apa kuwi iki? Iki lho arep Dan Ben kaya toprak lho Lah mosok goblok. ning dalan lho bagi binake iki nyapa?
Ya Nah. bene wae. Pripun? Kangen iki. Ngerti ya Pak Kocoy. Panji. Saman kondi ae. Saman mau liwat dalan iki apa ora? Lah iya ngono. Dalan kono sing rusak sampeyan lek wis Pak Rianto dadi apa didandani sing rono kae. Ngeten nyuwun sewu Pak Panji. Iya Lho kok Pak Panji iki lho. Sapa iki? Iki daramu. Daramu Lah iya sapa jenenge? Gusti Nggih, anu Den Panji. Den Panji Kartolo. kepiye? Anu kulite ganti Mas. nyapa? Dhisik alus saiki mlungsung. Mbok kira iku ula. Niki pripun? Kula wonten apa? Ngene. Nggih, pripun? Percil, Nggih, iki mau aku dutus Kanjeng Rama. dutus nopo? Iya. Aku Napa? dutus Kanjeng Rama. Brengos supaya- jenengan apa cepet brengos. Aja mbok omongne. Iya cukup ngajar. Iki serius. Lah kene digawe ngomong brengos ngene-ngene. Iki was. Was awakmu iki Iku dituturi. anu Anu lim-liman mawon ning dicepot mawon. Iya. Mboten apa-apa dicepot mawon. Iku Timbangane mau dutus ngrusui. Kanjeng Rama Nggih. supaya sampean kuwi ngelekake Yayi Inu Kertapati. Loh, Yayi sinten? Inu Kertapati. Wah, Pak Pati. Iya. Dielekne nyapa? Awet dina iki kepilet karo putrane Wapatih. Mula saka kuwi aku diutus Kanjeng Rama, sampean kudu mrapati Yayi Inu Kertapati yo Alah. asmara bangun. Sampean Kakang Aspara banget. Apa? Enggak apa-apa. ngerti barang. Omonganmu kok sembuk. Ya maksudnya kaget. Nggih, Pun. Kula tak mriko. Mriko saniki nggih. Yen kaya ngono mumpung isih iso gak budal lho. Nggih, nggih. Ayo, awak dhewe iki kudune benerne ning kono. Aja sampe ada Kula tak riyen. kekeliruan. Sebab wis keblinger iki lak. Lah iya. Nyuwun pangestu kula Iya iya. iya. tak nderekke kakang kula. Pak Ji. Pak Ji, Mas Panji. Kepiye? Gone ndi? Gone ndi? Tak banjur takon Dalane biasa ya, Pak. ya biasane sing rada rono kaya jo sing ngalor. Nggih, nggih. Nanging ide yo. Sampeyan yo ngetutne aku to. Ya dalam kepatian nelekno iya. dhisik. Pak, Piye? jembatane dibangun ya, Pak. Granek dalan liyan. Lagi kok malah neng kene. Rumang sakwakmu wis rono iki. Lah kok mleburene neh ta? Lek emang kakangmu wis budal. Mbok mriko to? Ya piye? Oi! Kowe matamu. Ayo. Ya. Dayu, tenan telene Om Bagus to. Aduh. Om Bagus. Lah, bapakku sama aku dhewe. Nek Om Bagus aku ngono kuwi yo. Ah. Kenalan ta? Apa seliramu iki arep tetepungan karo katresnanku? Yu. Cocok gak to, Yu? Nek Om Bagus nek aku cocok gak to? Sek pantes apa ora to, Yu? Jenengan pun ngalih tok kula ngetut jenengan kudu ngalih. Apa golek sing cilik? Tenane Halo. yen to wanci udan-udan ngene kuwi pas yen to aku iki sakloron lan kowe. Lho, ngaten. Mergo bodimu sing semeluhe. Nggih tuwunan. Jasa nggrei. Kang Mas. Dan kok lebet iki wonten Taman Sari Pringis to Kang Mas. Mergo wis kepengin banget aku ketemu lan siram. Mergo rasa kangenku wis ora kena tak bendung. Banjur sakniki panjenengan kula sampun kepanggih. Aku kepengin banget sliramu lagi kawan. Senadyan pelan aku iki durung ana sesambungan bebojoan. Ning aku wis kepengin banget sliramu lagi lan
Monggo kula ladosi Kang Mas. Mumpung ana ing kepatihan kene ora ana salah sijining punggawa praja sing mlebu ana ing Taman Sari Kepatihan, mula ayo kowe lan aku padha lelati ana ing sakring tilam pagulingan. Mergo ya mung kuwi sing tak antu-antu anggonku sesambungan tresna kalawan siramu. Nanti wektu dina iki aku ninggalke salah sijining wanita kang bakal dijodhokake lan mergo bot-bote gedene rasa tresnaku ing siramu Diajeng Anggraini. Napa saestu panjenengan menika tresna kaliyan kula lain batin Kang Mas? Tresnaku lan siramu lahir tendesing batin. Saka rumangsaku ora ana wong wadon liya kejaba sliramu sing tak tresnani. Aku salah jering satria ora bakal nguncati weto mlinjani janji. Yen pancen sliramu gelem lelati lan ayo. Padha ring jalan pagulingan. Manik trenggo satriya ing lesan pura. Kunes satriya ing lesan pura. Sampun puntara tohan menika badhe pun dhawuhaken kaliyan putri Kediri Galuh Candrakirana. Punten sewu dalem Mopati. Sampun cetha menawi kula dipun jodhokaken kaliyan Galuh Candrakirana nanging Mopati wanita ingkang kula tresnani menika namung putra dalem Popatih Udonowarso nggih menika Diajeng Anggraini. Ngenani rasa tresna kula ora isa mager. Jeneng menungsa nggawa rasa seneng priya lan wanita niku lumrah. Nanging pinangka satriyaning negari ingkang kedah ngrungkepi kewajiban njagi kahyuananing praja, njaga supaya Jenggala lan Kediri ora tuwuh perang maneh. Mula ndika dijodhokke kalian putri Kediri. Dimen Jenggala lan Kediri niku mboten tansah gegegeran lan perang. Nuwun sewu Bapak. Menapa sambung rapetipun kula kaliyan negari Jenggala lan Kediri menawi wonten ing dinten menika Jenggala lan Kediri menika nembe kemawon geger. Kados pundi to panjenengan? Nang dalem menika putra ing Jenggala ingkang ginadang ing benjing jumeneng nanta anglintir kawibawan dalem ingkang rama. Nggih kula mangertosi. Sinarengan kalian tuwing perang antaraning Jenggala lan Kediri saged sapih sirep tuwuh pedamen Jenggala lan Kediri sauger panjenengan kersa dhaup kalian Dewi Galuh Candrakirana. Nun sewu Pak. Ger. Kula niki wong tuwa. Yen jenengan jak bantah engkel-engkelan perkara tresna mesti kula kalah. Jeneng wong seneng niku apa watese? Nggih. Nanging nuwun sewu lho nggih Pangeran. Menika ngaten nggih ramanipun. Yen tosipun menika kula nggih mboten nglepataken jeng Pangeran menika mboten. Pancen wong ki yen kadung tresna ki kalong ana gunung sing gedhe sepira wae ora bisa nanging nuwun sewu nggih Pangeran. Menawi panjenengan dalem menika boten pikantuk mandat saking Kang Rama. Menawi panjenengan dalem menika sampun kadhaup kalian Galuh Candrakirana. Menawi kadenangan Rama kados pundi? Menapa kula kalian pun paman menika mboten kadhakelan najib napa mboten Bang Mas? Bener Bu. Ger, ngaten lho.
katuran nglejaraken penggalih dewasaaken pamikir bilih to nandalem linahiraken pinangka putra Nalendra menika gesang boten namung kagem ngugung senenge dhewe gesang panjenengan menika kedah kagem kawula ingkang sami nyengkuyung jumenengipun praja Jenggala tetep saged utuh kinurmatan menawi saged jaget jagi pedamenipun menawi nandhalem tresna kaliyan anak kula pun nangraini dede panjenengan ingkang dipun lepataken nanging kula ger kula ingkang dipun lepataken jer kula menika namung kawulaan gapal Angin kuyung kewajibane negari sampun dados kewajiban kula. Bupati Kudurwarsa kuwatur iki kados pundi menawi panjenengan menika adrih dhateng dukanipun Rama Prabu. Panjenengan ampun kuatos menawi benjang wonten dukanipun Rama Prabu. Kula ingkang tanggung jawab, Bupati. Bu iki piye to, Bu? Kowe mbok rada cedhak mrene. Kula menika ajrih lho menawi cekat kalian piantun ganteng menika. Kowe wegah cedhak aku apa ana priya liya apa piye? Mboten kados ngoten, Kang Mas. Jane ngoten kula niki nggih pun rada blenger kalian jenengan lho. Nyawang leh mudandan bantere kaya Tibake. Ngaten, Bapak. Kanjeng Pangeran, ngaten lho, ngaten. Kula niki wong tuwa. Pingine niku wong tuwa niku mung weruh apik. Dasar kula niki duwe wajib melu njaga kahyananing praja. Menawi kula mangke dinakwa bilih to anggen panjenengan cerak kaliyan ingkang anak kula pun nangraini dipun sengguh kula sing gawe dak-dakan perkara golek gara-gara pengen jegal tuwing kantentreman Jenggala lan Kediri. Bupati, Nggih. kula aturi panjenengan menika kedah pitados kelawan Nggih. awit Nggih. menapa, Bupati? Sedaya sampun dados sesanti salebetipun manah. Menapa nggih ngaten? Nggih, menawi kula mboten saged sesandingan kalian ingkang putra, kula kabar mantep. Menawi wonten rame dudu ramene menapa angger wani tanggung jawab. Kula ingkang tanggung jawab, Jenengan Bupati. tanggung jawab Panjenengan ampun kuatos. Ya to, Bu. Wis ora dendhepoke lho Kang kados pundi Aja kuwatir biasa. Sliramu karo aku kudu piye? Duka ya wis manut wae. Ana ing jagating pepatah ora bakal ono siji wae sing bisa pitaken aku lan slira. Ngaten nggih, Ger. Kula niku wong tuwa ning kalah kuwasa. Nggih. Kala becik kula pasrahke sawutuwe anak kula dumateng mrika. Nggih, kula tanggung. Ning upami enten perkara ngluputke kula. Nggih, Saged to angger tanggung jawab sawutuwe. sampun Nggih. sampun. Nggih. Monggo. Ayo, Bu, ayo, Bu. Andre. Aja nyalahke kawan Rama lan Oh alah, ibu. layak to layak. Ya Tio, Tiyok piye to? iki lho IP-mu dhewe lah kok mbok pakne wi. Iki ceritane pacare. Lah iki lho tanggaku sing duwe utang isih 15.000 ke. Aja buka wadi. Lah piye? Padha rembange lah awak dhewe iki. Tak golek ning omahmu renek pantes ae, Pak. Ning kene. Iki lho IP-ne dhewe bojone kakange iki. Duduk, iki ceritane gua blewok. Lah kok malah ning kene iki lho. Mbok ning poluane akeh lho. Piye? Nyapa? Ceritane iki mudeng tenan. Sabone ning kene. Lah piye? Kowe iki mudeng tenan apa ora cerita iki? Ceritane Ceritane piye? awakmu wis rabi to. Rabi. Lah kok malah seneng karo iki IP-mu dhewe iki bojone Heri to. Iki wis lakon ya kok mbok sebut jeneng kabeh. Lah iki lho mau ambung-ambungan aku ora ngerti dhewe. Tak kandakno we. Tak kandakno bocah. Tak kandakno kangamu we. Malah ketahe kangamu ya ning mburi mau. Dem,
Ngapa? Iki katresnan. Iki pacar. Lah, malah gawe ontran-ontran neh tak umumno nek ketoprak Rembang nak kowe seneng Mbak Yumu dhewe. Tem, rene ta kowe. Nyapa? Bocah goblok. Lah piye lah kowe tangga karo iki? Ndek iki utang aku 15.000. Kuwi iki ning omah kono, nek kene iki beda. Kene, atasane. Bedane piye? Goblok. Lah iku lho Ti ya. Nek lak remen iki. Pon ditengi mawon. Sapa? Iku sapa? Kowe aja sembrono ngawur kowe kok kon ngetengi iki lho. Lah piye Iki ora oleh. Iki wis duwe jodoh kok malah seneng karo wong liya. Lah sampean ki pelin-plan sampean iki. Kene. Sampeyan kok iso seneng karo iki lho, sebabe apa? Sing ning kono luweh cik apik. Awakmu padha ae. Sing luwih apik kuwi sapa? Lah aku mau. Sapa? Lah kok sing bengok-bengok ning kene nggih pantunmu to? Kuwi kabeh luar so. Sing ndek Sing ning mburi. nuwun sewu, jenengan ampun kalih niki. Lan jenengan manut kalih kula lho. Niki mangke geger. Jenengan nak kalih mriki mangke toprake dibuyarne. Lho, ceritane yo ora ngono kuwi. Iki ngene lho. Nyapa? Lah. Iki lho. Kabele kok pedhot. Ngene lho. Awakmu dadi apa? Panji Asmara bangun. Ngene lho, Le. Lho. Ya no tuh kene. Panji Asmara bangun. Yen gelem tak kandhani kowe manuta marang pun paman. Ra ngono to? Kowe dadi apa? Aku iki sing ngomong awakmu lho iki. Kowe ceritane sing ngomong aku. Heeh. Ini Sakabehing Punggawa Praja kalebu kawula ana ing Jenggala. Kuwi wae ora bisa misahke tresnaku kelawan Anggraini. Lho kok kowe malah ketek-ketek. Wah, lho ketek-ketek piye nang mesti iki sing wedok nggih santet to kowe. Santet. Lah iki lho wong anake wong sugih iso. Iya ora ya? Lah yo. Ya ora. Biyen lho iki biyen anake bakul tebu ya. Ku ning omah. Apa enek lho Asmara bangun anak bakul tebu kuwi mbok sing ilmiah apa piye kok rumangsa aku kok iso ngerti toprak belas aku. tole. Iki lho. Kon ibumu ora iso ngandani apa? Oleh ki ngandut. Aja dadi ibu apa? Kowe apa? Pun jenengan manut kula ampun kalih niki mangke malah pun geger berarti niku kalian si Dewi Sekartaji kok malah seneng kalih anake Patih niki kalih Patih lho. Angresti. Gak iso. Lah kok malah sampean nyenengi anake Patih kuda menjangan. Ora iso. Dono Warso. Kuda luarsa, Ding. Ngene lho, Kang Mbok Sekartaji ning kono lho sampe nangis. Manci ning ndi? Manci ning ndi? Masa ya ngono. Nanging iki wis dadi pestine Panji Asmara bangun yen jodone Dewi Sekartaji ya karo Candra Kirana. Lah kok awakmu malah seneng karo kene kuwi gak apik, Le. Dadi tekamu ning kepatihan Ngelingne awakmu. ora bedane wong Patih kudu warsa. Bener. Aku kudu misahke tresnaku. Tenan. Ben ngomong sik. Aku tak ngomong sik. Ayo. Kudu misahke tresnaku kawan Anggraini. Gak nelayan. Golek iwak. Ayo. Ngono. Eleng. Ganggu wae rumangsa. Apa lagi kancaku golek iwak. Ayo, wes. Jo. Mbak, sampean tengah mriki, Mbak. Lho kene, Pak. Nggih. Wes kersane totorien. Jenengan badhe potong napa, Mbak? Apa toh? Pun jenengan kalian. Pun jenengan manut kula napa mboten? Saman diomongi kena apa ora? Loh! Malah sing wedok ngetek kae. Sik. Iki arep lapo lagi? Tugase kono, Kang. Sing tok-tok tugase kono. Lah ra dituthuk. Kowe arep apa? Kok malah ngunus keris sampean? Lah kok malah ngetokno kremis? Keris. Sampean wani karo aku. Pusaka iki suwene swindu. Durung tahu nyecep gedahe menungsa. Lah terus? Tidak mungkin. Kok tidak mungkin? Ya awakmu wedi. Aku yang duwe. Apa? Kowe goleki apa? Apa? Pusaka kok iso Keris. Mbakku sosis enek keris ngono. Kowe wis wani karo aku. Kamangka kowe cilik tak gedene basan kaya ngene masalah kaya ngono. Aku mbok tinggal matale picek.
sabar. Kowe iki lho tak omongi aja pacaran karo kuwi lan jane bapakmu goblok. Mas. Aku tenan aku lho ketone ngaji beki lho kalau ngidul. Ya Mas sabar, Mas. Ngaji beki lho tak omongi manut kowe lan manut. Sabar, Mas. Sik to. Mas. Gak kena ngono. Aku lho ngomong, masyarakat kene iki ngaji. Sesuk gekne acara toprak Pak Nur ya gelem lek kok iki lho masalah pacaran lho diomongi ra gelem goblok. Mas, sabar. apa ya enek lho Mas? Mosok Asmoro bangun mbok pisui. Ben. Lah tak omongi lek kene iki lek diseleni bapake aku sing tanggung jawab. Ngerti aku, ngapa? Pak Rianto lho perene iki mau salame teng ibu-ibu, bapak-bapak salame saking Pak Rianto kali ngaji beki iki. Salam. Sampeyan kok nang Pak Nur. Matur nuwun Pak Nur lho, Pak Nur. Kowe lho diomongi ra manut titen lho. Sampai nek abang-abang dhuwurmu. Arep mbok apa? Mbok santet. Lampu goblok. Oh, alar Mas aku. Aku ra ngaku dulur awak ora patek aku. Iki lho manut. Diomongi mata le. Aja ngono to. Si awakmu ngelekno yo ngelekno. Nek aku ora kaya kakangku kuwi kok. Beda no. Mesti kowe sarujuk yen to aku sambung tresno kelawan Anggraini. Ya nek aku ngono ya bebas lah, sampean arep seneng karo sapa ae bebas. Goblok ta iki. Awakmu iki tugas sing Kowe iki lho aku wis ngomongi tenanan lho malah iki tuwa. Ngedoni. Ning yo dipikir. Sampean kan duwe loro, apa yo entek. Lah karepmu piye? Apa mbok jaluk siji ngono ya? Yang njaluk sitok. Lah kowe ra kena tak omongi titeno nek apa-apa aku ora tau jawab. Ji, Panji. Titeno. Bangun. Ngon. Iki Panji apa bangun? Nggonku bangun bakul pentol iki. Iki Panji Asmoro bangun. Panji As. Kok As tok? As wajik kriting. Panji, titeno lho. Enek apa-apa nek aku ora tanggung jawab. Hah? Cok. Nganti dulurmu kaya ngono kuwi lho. Awakmu gak iso ngregani atine wong tuwa, omongane wong tuwa nuturi awakmu ki luwih nemen iki wong sing tuwa kok margem. Gentenan. Ya. Buk menawa wae rejel kuwi ceklek atine mergo aku dituturi ora gelem manut apa sing dadi karepe percil. Umpama aku sing nuturi kowe, iya. yen to kowe nuturi aku, kowe kudu manut karo aku. Lho, kudune rak sing enom manut sing tuwa to, Le. Kowe manut apa ora? Lak sing duwe karep aku to, Le. Heeh. Kowe kudune wong tuwa kuwi mujuti apa sing dadi karepe bocah. No. Ngene ae luwih penake. Awakmu lungguh sedela. Aku lungguh. Ayo, ngene ae wis. Piroan kuwi? Oh. 19 sih. Nah. Menang aku. Kowe piro? Lagi. Apik aku. Iki kok malah main remi iki jane kocrok apa piye to? Lah iki lho. Ro Pak Nur. Nyapa tak kok Pak Nur? Amplopku digo Pak Nur rung dikekne ya. Lah iki nyapo ke susu minggat nyapo? Lah mau ceritane jare sutradara kon minggat. Basane kono aku mubeng lho kok Pak Nur ilang. Pokoke gelem ra gelem awakmu kudu pisah karo Ngresti. Ora bisa. Ngreni. Tiyoku kuting jagat ora bakal misake tresnaku kelawan Anggrain. Lho, kudune pisah. Ora bisa. Iki sik tak isik cara halus lho. Iki aku rung cara kasar. Awakmu gelem pisah apa ora karo Anggreni? Umpama aku kepengin ngerti cara sing kasar, jur carane piye? Yo, nantang. Golek pasir. Kuasar kuwi kok. Terus golek pasir kuasar. Lho, yo karo nek perlu bakal tak petani kowe. Tak pateni kowe. Kok tak petani? Yo kuwi. Wani. Lho. Iki demi menegakkan ojo mung maju kaijenan. Lah terus Maju saklorone tan. Oh, ya. Sing hati-hati. Mata nih PC. Kuwi lho nyapo wae mbok tonyo iki lho. Iki awak dhewe grup. Slow motion. Sing hati-hati Kang. Ya
Nek kowe pancen kalah tak adepane. Aku dhisik melu MMA, tenang ae.